Assalamualaikum guys. Malam ini tanggal Senin 15 Juli 2024. Saya berada di Masjid Al-Itqon Kerajek. Ini bertepatan dengan malam 10 Dzulhijjah. 10 Muharram ini guys. Maaf, 10 Muharram. Ini ada acara santunan anak yatim. Sudah banyak yang berkumpul ini guys. Ini tampaknya mau diperbaiki yang atapnya ini guys. Ini tampaknya baru dihitung guys, amplop-amplop sumbangan ini untuk santunan anak yatim. Ngeder ini itu tempat amplop guys. Ternyata ngambil dari kota amal itu pakai keranjang ini. Selamat datang Pak Lurah. Ya, Terima kasih.
Kalau tak udut aku. Wah. Kita memiliki kandungan santasnya sangat-sangat
Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sami dipun njuk bodal sedaya. Monggo diunjuk di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi wa adama wa ashadu an la ilaha illallah khalikil anam wa ashadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hadratal muhtaramin para alim ulama para bapak kiai inalmatalipun al-mukarram bapak kiai haji Muhammad Khalid Asnadi asalipun al-mukarram bapak kiai Muhammad Kaprosat bapak kiai Ahmad Yani Miftah soros toyo bapak kiai ngerawur menakut kita sebab mengenal asma kahanipun setunggal bapak setunggal sebelum ansah kita mati suami tawari akan asalipun pangarso unit pengumpulan zakat utawi UPSET Desa Lasek aipun Bapak Kyai Haji Ibuk Rohaya ngasaripun para pepundhen para sesepuh dalah sesepuh inangku ngasaripun Bapak Kepala Desa Lasek ingkang tansah dihormati sedaya kita mulyakaken sumrambat mateng hadirin hadirat kakung sumawana putri ingkang tansah kinurmatan kepareng kula kumawatun marang atur nasanipun panustoyo kawula iki kapiji minangka ndharaken paring acara pengusapan utawi santunan lajeng piatu desa Rajek saderengipun pamatur kita lajengaken kangge rumiyin sumangga kita sarang tansah mujiaken pamuji lan syukur wonten asrul Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring karahmatan kalimatan taufik saha hidayah kulumaken kita sedaya alhamdulillahirabbil alamin menawi wekdal iki wajib menika kita sedaya perkawinan kanthi ginanjar kawijengan boten mangke alangan setunggal kula apa Allahumma amin berengasukan sholawat sholat salam mugi katur mengaso junjungan kita Nabi Abdul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu mengat sapanipun pinanggung ingkang wonten ing yaumul kiamah Allahumma amin. Para rawuh hadirin hadirat rahimakumullah ngaturi dalem kasampun sawetawi sedalu kanggo monggo acara ingkang kawitan saderengipun kawitan sumangga acara kita pitak sarang kanca sanubun kita kita nerakaken Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala wa risyafa'ati Rasulillah wa barakatil awliya wa ulama wa syuhada wa sholihin wa istitahi hadal majlis Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Murni kanti wawasan kumulikat itu jatuh barokatno walaupun asro wakil dalam kita hormati hadirin hadirat rahimahullah kalasangatan asro ikan sakna simpul ini atur sampaikan saking ketua bukit set di sakacet dengan bagi pun atur kemengpun bosok kiai haji muh rohayat kodal sobat kapitul atur abang sumokot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunyawiyyatin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya' wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu ta'ala fi kitabihil karim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim ar-ra'aita alladhi yukadzibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailun lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un amma ba'da. Hadrotah mutaromin wa mutaromin para alim para kiai sedaya kita kalau tak ini lebih khusus juga dan kehadiran ibu al mukarom bapak kiai haji Muhammad Khalid As'adi kehadiran ibu bapak kiai Ahmad Zaini Mifta bapak kiai Muhammad Fathur Rasyad para ketua kiai para alim sanesipun dengan boten sakit kalau sebab asma karenipun setunggal kokos tunggal setelah yang kau hormati maka panjiranipun para sesepuh dalam bini sepuh para tokoh masyarakat yang lingkungan desa Ngrajek imo ingkang saking Ngrajek setunggal kali itu jangan waseman ngeplak setelah yang kau hormati korban. Wakil khusus Dumaten, Bapak Kepala Desa Ngrajek, saat perangkat itu, dengan berbicara kita memuliakan para rawuh, para hadirin, para hadirat muslimin muslimat, rahimakumullah, ugi ingkang kula tresnani, para adik-adik yatim utawi yatim piatu ing wilayah Desa Ngrajek, sedaya mugi-mugi dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur alhamdulillah kunjuk wonten asor sarang Allah Subhanahu wa taala. Engga sampun kepareng ngantos beraken mangke kagungan karamatan kanggo kabeh. Nalik matan dumateng panjenengan sedaya lan kula alhamdulillah dalu menika kita saged wacana saged pepanggihan wonten ing acara rutin tahunan ke wilayah Desa Ngrajek. Engkang pertepatan kalian tanggal 11 bulan Muharram yang menika santunan kagem putra putri yatim utawi piyambak utawi yatim piyantu. Alhamdulillah kegiatan menika sampun lumampah kita tahun jadi tahun ini ku yo rada maju mundur rada manu-manu, arti anak kefora, kok koyo niki yo acara niki pirang-pirang, arep muludan, apa meneh niki, arep khataman, terus koyo niki yo kahanan iki yo ge rada merno-merno kahanan iki ge do nyekolah ge bocah. Nggih to? Terus yo kebutuhan yo kaya yo laleran-laleran rukun sana yo wingi-wingi yo rada oke. Nek alhamdulillah niki saking panitia
panitia ini pun ini kupis ya ini pengukur zakat najib al-itqor grajek menika istokoh bismillah diniati mugo-mugo diparingi istiqomah maksudnya pun menopo sing wis dhewe niat apik ben taun pengen nyantuni anak yatim utawi anak yatim piatu niku ben tetep tersalurkan niatipun. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Dadi wis sepiro niku ora mikir Bapak Ibu. Wis arep oleh sepiro wis mbuh kangerti. Sing penting kok tetep napa niki diniati. Sapa ngerti senajan to kahanan kaya ngene. Ning masyarakat pancen pengin napa niku jenenge? Pengin ibadah, pengin sedekah kagem sanggunan anak yatim piatu. Amar di pancen fadilahipun jin agem sanggunan. Bapak Kiai nanti ketika agar wong sing rupane bocah yatim niku napa nggih makonipun caket sanget kalian Kanjeng Nabi diibaratake kados dene napa menika jari penunjuk kali napa niki jari tengah niki lak gandeng to niki Bapak Ibu nggih nggih to lan iki ibarate niku sok wong sing do rupane bocah yatim niku posisine cedhek banget kalih sinten niku kanthi Kanjeng Nabi. Ya. Kaya dibarake kaya ngene. Ya. Jari loro kata. Lo kamlo sak kanca. Bapak Kiai engkang gadhahi kewajiban mengelola masalah kegiatan-kegiatan yang menika kalau ngaturaken agenging panuwun. Dumateng masyarakat sedoyo ingkan sampun kersa paring sedekah paring pambiyantu kagem sampunan anak yatim wonten ing dalu menika kawula sakonco Bapak Kiai rajane sanesipun boten saged caos piwales ingkang ngurmat kalian kesayangan Bapak Ibu sedoyo para anggia para asfia sakepipun namun nyuwunaken dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya amal kesayangan panjenengan sedaya ingkang sampun dipun niataken kagem nyantuni anak yatim menika dipun tampi wonten asal Allah Subhanahu wa taala. Dados catatan amal soleh lan mugi-mugi ganjaranipun dipun tikel-tikelakan kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika saya menikmati manggih Bapak Kiai ingkang badhe paring panjenengan. Salajengipun dalu menika niki wonten ingkang kepan sampun rawuh Mas Kadus. Mbak sinten iki sing susulan ini? Mbak Naila Rahmatul Fadila. Sampun dawuh. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih. Dalu menika wonten 14. Sekawan welas. Putra yatim utawa yatim piatu ingkang badhe nampi sampunan. Nggih. Niki terdiri saking wonten saking grajek setunggal, grajek tiga, ndanggan, klaseman, ngemplak. Grajek kali boten enten iki. Boten enten. Amargi menika ingkang termasuk kategori anak yatim menika ingkang umuripun maksimal 15 tahun. Iku 15 tahun iku wis pokoke wis dianggep balet. Bojane wis balet, burung. Ning nek umur 15 niku tetep wis dianggep napa niku? Balet. Ila ingkang paling tuwa gambarane niku. Sing kelahiran bulan Juli tahun 2009. Iku sing paling napa? Sing paling tua, umure pas 15 tahun. Nah, sing kelahirane luwih tua timbang iku, mumpun mboten pikantuk napa?
jatah. So, saking niku, sak mrene, sak mriki, insya Allah digantuk jatah. Digantuk jatah hak santunan menika. Nah, kalau mau sadar, sama kita badhe nampi santunan, Kalau Engkau sebentar dengan dia, ia narasa fitnah saja. Putri pun almarhum Bapak Swoto. Rajik Setunggal. Rajik nomor kalif di Mas Wicaksono, Rajik Setunggal. Putri pun almarhum Bapak Fathur Rohim, Ibu Eris Irnasari. Nomor tiga, dia Ayu Anggraini, Rajik Setunggal. Putri pun almarhum Bapak Munhamir. Nomor sekawan Febriana Arisa Putri Kerajaan Setunggal Putri Nimun Almarhum Bapak Munhamir. Nomor gansal Habibie Ahmad Fadilah Kerajaan Tigo Putri Nimun Bapak Wadi Almarhumah Ibu Dian Okta. Nomor 6 Naufal Zaki Muhammad Kerajaan Tigo Putri Nimun Bapak Wadi Almarhumah Ibu Dian Okta. Nomor 7 M. Abdul Arifin Rajat Tiko, putra nipun almarhum Bapak Nur Hadi Wibowo. Nomor 8 M. Tristan Hasbi Farabi, Rajat Tiko, putra nipun almarhum Bapak Agus Topo Sujarno. Nomor 9 Akbar Erlangga Ibram Danggan, putra nipun almarhum Bapak Gunawan Wiyanto. Nomor 11 Roro Galuh Saraswati Lasman putra nipun almarhum Bapak Wahyudi Ibu Winasih. Nomor 11 Muhammad Gajendra Rifai Lasman putra nipun almarhum Bapak Umar Rifai. Putra nipun niki almarhum almarhumah putra nipun Bapak Umar Rifai almarhumah Ibu Sita Sari. Nomor 12 Nail putra Hazalah Namplak putra nipun almarhum Bapak Nanang Helmi Malang Ibu Nuryati. Nomor 13 Aulia Aninda Keharian Namplak putra nipun almarhumah Bapak Angga Keharian Elbas. Nomor 14 Naila Matul Fadila Ngeplak putra nipun Bapak Rufan almarhumah Ibu Ika Nur Cahyani. Atas dalam menitong Mare Putra Putri Yatim Yatu dengan Bapak Denampi Sodakoh Sambungan Sintiqa Wantan Yantun Kaman Melas Karen Mau. Mengatakan para rawuh sedaya daftaripun putra yatim utawi yatim piatu ingkang samangke badhe nampi santunan saking masyarakat, saking para dermawan, saking para agnia, para asfia ingkang sekedhap malih badhe dipun umumaken. Sepisan malih kawula sakonco saking UPZ Desa Raja Masjid Al-Iqbal kalau ngaturakan agungin panggung ingkang sak kathah-kathahipun. Ugi wabil khusus kalau badhe ngaturakan agungin panggung dumateng IPHI Ngerajeg Ikatan Persaudaraan Haji Ngerajeg ingkang sampun ngaturi sumbangan sejumlah Rp1 juta. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ugi dumateng pengurus koin NU Ngerajeg Buki paling sumbangan saking dana koin saking masyarakat sedoyo yunika setunggal yuto rupiah. Niki kalau nampi amanat saking rencang pulau
Nikah ugi setunggal yuto rupiah ingkang dipun hadiahaken ganjaranipun kagem bapak lan ibunipun ingkang dipun makomaken wonten Sukabumi Jawa Barat. Lajeng ugi agung panuwun dumateng keluarganipun Mas Haji Andi Sami Guna ingkang sampun paring napa pambiyantu paring santunan. Ugi dumateng Ibu Yeti Arifah. Ugi dumateng keluarga Bapak Ibu Noto Hadi Trisno kalian Bapak Muh Mahfud. Ugi agung panuwun dumateng Ibu Nur Azizah. Ugi agung panuwun kawulaturaken dumateng Sami Guna Budi Rejo. Sedaya masyarakat ingkang sampun paring pambiyantu paring sedekah kagem acara menika, estu kawula ngaturaken agung panuwun kaliyan donga jazakumullahu khairan katsiran. Jazakumullahu ahsanal jazak. Mugi-mugi sedaya amal kesaenan Bapak Ibu sedaya katampi wonten rasa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pikantuk piwales, pikantuk lintu, ingkang langkung kathah, langkung sae saking Allah Subhanahu wa taala. Niki lek sami nyetung mumpun rampung apa dereng? Oh, piye? Ya montor-montor. Ya sekedhap piye dipun tandur piye? Mangke mulai sampun rampung anggenipun niatan mangke kita aturaken. Terkali pun pikantuk. Sampun nggih. Ini nganu masalah laporan acara yang pertasaran monggo mangke dipun lajengaken acara-acara dalipun. Sementara saking kawula cekap semanten mriyin mangke badhe kalajengaken sambutan sanesipun. Sampun kita akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah, maka akan atur selatan saking Ketua Rukisya Desa Kacet Tuninjin Bapak Kiai Haji Mubrakaya. Dumateng pun kita aturaken agung panuwun. Kita lanjutkan acara yang salah singpun nggih atur selatan saking Kaipun Bapak Kepala Desa Kacet Dumateng pun Bapak Mamat Diski Purnawan Kedal Sobapan kita aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para bapak kiai, wabil khusus wonten pangarsanipun bapak Kiai Haji Muhammad Khalid Asadi, bapak Kiai Ahmad Zaini Miftah, bapak Kiai Muhammad Fathurrosad, bapak Kiai Haji Muhrohayat, ingkang tansah kawula tanimi. Wonten pangarsanipun para bapak haji, ibu hajah ingkang boten saged kinasukan asmanipun setunggal kados setunggal tentunipun ugi ingkang tansah kawula hormati. Wonten pangarsanipun para sepuh, bibi sepuh, haji sepuh ingkang tansah kinurmatan. Langkungi wonten pangarsanipun sedaya para tamu ingkang rawuh wonten kesempatan dalu menika wonten ibu senapi ngajeng alikor desa ngajeng menika ugi ingkang tansah kawula hormati. Langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng ngucapaken puji lan syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kabeh kekarohatan kanikmatan taufik saha hidayahipun
Sehingga wonten kesempatan dalu punika kula lan panjenengan sedaya tasih kapanjenengan kesehatan, pemilujengan, bakas marasan, sahabat pepanggilan wonten ing menika majelis tentunipun kami kawontenan jumlah lagi alangan setunggal menapa amin. Salawat dan salam tansah kados kenal dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum panjenengan sedaya antu-antu mugi sabatipun langkung-langkung wonten ing yaumil qiyamah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi surahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten asalipun para bapak kiai, para sepuh telah misbuh, asalipun bapak kepala desa raja, asalipun para rawuh sedaya tamu undangan sedesa raja. Yang tasah kalau nanti kalau mau yakin alhamdulillah rabbil alamin dalam mereka kados padatan tiap-tiap dinten 10 Muharram saged sareng-sareng nderek ngawontenaken santunan kagem lare-lare yatim sedesa rejeb ingkang sampun dinampa musal mangsul ngantos taun mereka pramila mugi-mugi kanthi ridha dipun Allah Subhanahu wa taala ati jawab menika wakaf dinapa ngantos sak teras-terasipun. Selawat dan salam pikatur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga tansah kita atau mudah syafaatipun lan mugi-mugi kita sekak kelunakan umat-umatipun hingga semangki bagi pikatur syafaat wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh yang tansah kula hormati, sukala muliakan kula boten matur kathah namun kapan sarang-sarang ujadah. Ranteng kalau menikah termasuk waktu ingkang ijabah. Kanjeng Nabi kita kalau satu apa bila yuratu fi inatwa ono limang waktu sing kanggo donga ora bakal ditolak. Siji malam tanggal setunggal Sawal, kali malam sedoso Dzulhijjah, tiga malam nisfu Syaban, sekawan malam sepuluh Asyura, lalu nika utawa terakhir malam Jumat. Lampa menawi wonten ingkang tanggal setunggal boten sami nggih, wonten sing dina Ahad, ana sing dina Senin. Dan nggih, sakjane padha. Nek nek api siji Muharram, nek Senin siji Syura. Untuk jadi foto-foto dan kantor mudi-mudi dalam lima malam sepuluh Muharram injak kita se sepuluh Muharram dengan kangen satu kali potensinya mudi Allah mudi injak bayi menolong terus hajat-hajat kita sedunia hajat dunia dan terus hajat kota di yaumil akhir semakin kamlor mudi-mudi santunan mereka maupun mereka kesantun tipu umum akan pidato pinter-pinter saking Bapak Ketua Kudusyep saat jatuh sipun mereka biasa pun saking Badan Amil Zakat Nasional lebih konten bantuan saat jani ngolonten yang mulai supir yang pernah pengistirahat pun tidak yang dipun tetapkan pinter-pinter tapi konten kalau banten ini tambahan saking Basnas Kabupaten Magelang itu adalah sakit nyaturakan makin kita susulakan dumateng sedaya lari-lari kang nampi wonten ing wekdal dalu menika. Para rawuh tinggal salat sipun kita mujadah ya maos hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ugi makin doa yaumil asyura. Dipun ngendikaken Syekhul Jauzi bilih sing sapa wonge maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir kaping 7 dosa. Lajeng ditambah donga dina asyura. Ini diparingi tawil umur, diparingi siap walafat buatan sedo 6 tahun ini. Ini juga orang nanti ya, kalau orang kalau bisa kan
Nanti yang mana ni ojo kerap-kerap nanti ni. Kalau muka Allah Subhanahu Wa Taala yang kaus toyo lato, balik sihat wal afiat, toil umur ingkang barokah manfaat rezeki yang al mahfad bil ujung dunia akhiratipun. Orang aku mampu mencetak nasib terakhir satu nabi yatim piatu. Napa? Mungkin Allah Subhanahu Wa Taala nanti yang atas hajat-hajat kita setuju. Yunumbo ilai ta'ala usufati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam Uli barakatil al-shaka wa sallin jubil nasulis salama wa sa'adha wa al-afya wa na'ula wa al-gafil balak nafita wa al-ham Hada syakut ni wa'atina kulum al-fatiha A'udillah inna syaitan al-rajim bismillahirrahmanirrahim Allah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm Al-Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin Amin Bi Barakatil Mujaddah Nas'aluka Ya Allah Mustaqbal Tawil Mursid Bismillahirrahmanirrahim Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal
Kita panggil maju dan mriki dan serambi
ingkang badhe nampi monggo saged dipun dampingi keluargaipun ageng wonten anggenipun jenengan wonten sakmenggenipun. Kita panggil ingkang sepisan Inara Safinatu Najar saking Najar setunggal putranipun almarhum Bapak Iswoko kalian Ibu Sri Akhroniati. Monggo Najar di jambi keluarga Ibu monggo mantan Ibu nomor kali anak Dimas Wicaksono saking Najar setunggal putranipun almarhum Boko Fakurohim kalian Ibu Erna Sari. Ibu ya apa betul? Oke. Salah jenis pun anak Dian Ayu Anggraini sakit praktek sekunder putrani pun almarhum Boko Munhamid. Oke. Dimas, kita share lagi. Oke, begini lagi. Ada berapa? Dian Ayu Anggraini. Yes. Oke. Anak Febriana Alisa Putri saking Raja Setunggal putranipun almarhum Bapak Mun Hamid. Monggo. Niki Mbak Dian Ayu Anggraini niki kelahiran bulan Agustus tahun 2009. Terus tahun ngajeng niki pun mboten pikanto jatah. Mugi-mugi rezekine tetep kathah. Amin Allah amin. Salajengipun anak Habibi Ahmad Fadila saking Rajeng Tiga putranipun Bapak Muhadi kalian almarhumah Ibu Dian Korta. Mugi anak Naufal Zaki Muhammad saking Rajeng Tiga putranipun Bapak Muhadi kalian almarhumah Ibu Dian Korta. Ini pegang tergantung mungkin kalau jenakan anak M. Abdul Arifin saking Raja Tigo putranipun almarhum Bapak Nur Hadi Wibowo. Ini Mas Abdul saat ini pun anak M. Tristan Hasbi Farabi saking Raja Tigo putranipun almarhum Boko Agus Topo Sujarno. Kalau panggil salah jenis pun anak Akbar Erlangga Ibrahim saking Dagar putranipun almarhum Boko Gunawan Riyanto. Kalau yang betul hari ini, yang betul masuk nanti dibagi sinter-sinter. Betul berapa? Monggo. Yang betul masuk. Kalau orang kata sih salah, yang betul masuk dia. Dia. Monggo dibagi sinter-sinter mau pangkat di sini betul apa nomor? Nomor bapaknya Pak Agus. Pak Agus bawa. Anak Roro Galuh Saraswati saking Lasman putranipun Bapak almarhum Wahyudi kalian Ibu Minasih. Salajengipun anak Muhammad Gajendra Nur Rifai saking Lasman putranipun Bapak Umar Rifai almarhumah Ibu Sita Sari.
salah cihipun karena Nail putra Gozala sampai tempat putra nipun almarhum Bapak Nanang Herni Mawan kalian Ibu Nuryatin. Mohon salah cihipun anak Aulia Aninda Grahalian saking keplak putranipun almarhum Bapak Angga Grahalian Elbas kalian Ibu Nuri Fadur Ifasari Wijaya S. Yuk. Nomor urut 18 anak Naila Rahmatul Fadila saking keplak putranipun Bapak Gufron kalian almarhum Ibu Ika Nur Cahyani. Mohon ya, sampun lekat mohon keaturan jumeneng berdiri ya, mohon adik-adik berdiri kasuhun ngatur ajen santunan. Tim dokumentasi sih kita punya. Oke, di nada jumatan alukar, Bapak Kiai Haji Muhammad Khalid Asyadi, Kasbul Ngaturan Santunan, Kagem Kalib, yuk. Untuk dua anak yatim motor. Matur saya juga dengan Bapak Kiai. Salah jemput Bapak Kepala Desa Kacer. Bapak Kepala Desa Kacer. Bapak Kepala Desa Kacer. Lari kami. Lantaran sangat jumatan Bapak Kepala Desa karena cengatan Bapak Kiai Ahmad Zaini Miftah Bapak Kasuhun ngaturaken untuk dua anak. Kalau saya ada panjenengan pun Bapak Haji Budi Hartono Bapak Kasuhun ngaturaken. Setengah balik, setengah balik. Atur-atur, Bapak Haji Budi Hartono. Kita suun Bapak Abdul Rahman selaku Ketua BPD Desa Kacer. Bapak Pahono sakit gagal, pokok kasbon paling agak satu nih, kagum juga ada. Thank you.
Kasih hormat sih Pak Kadus Pasuruan untuk satuannya saja. Bukan nom. Atur Bapak Kadus Ngeplak, monggo. Jadi Kadus Gagal, Pak Kadus Ngeplak, kok mati. Kasih, bro, berkat desa. Gim, sekejap, itu jagain pulau. Gim, yatim sih bisa ada tua, monggo maju. Kamu kalau Mas Yanto. Ini dia, Mas Alukarom. Ikut tapi dia. Sama. Nah, sama juga. Tunggu lagi siap dia. Selagi dia suka di masjid dia. Nah, matur-matur. Matur-matur, sederhana kawan. Buat kasih atur sesi foto-foto mau berarti. Ya, moga bapak-bapak kasih foto saran-saran kalian lari-lari moga. Kati mepet ya, kati mepet, mepet begini, petenah begini, petenah begini. Ya. Iya, nanti muncul kali. Ya, iya. Ini makanya nonton live YouTube nama Instagram ini sange Mas Anto. Iya, tapak mulai. Iya, monggo, foto saran-saran, iya. Burine Pak Yan, burine Pak Er. Iya. Salam cekap, Mas Nato, nih. Sahur materun. Materun, cuma terkaca-caca monggo gampangin wonten kursi kang terkacer. Pangke Nabi jawab astor, Nabi salam-salaman. Kalian usap silahipun, saking poros sedulur. Pekatan sakit kalau cekap semangat sedulur pekatan jurnal kebunan. Kita akhiri wawahun maafi di lakon ikhori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kejadian juga ke perbalan akan. Hadirin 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 sampai nanti aku bisa tersatu pakai